Bapak Sukaredi menika wonten rujak jeruk. Nggih, matur sembah nuwun mbok menawi wangke wonten pamundhut. Ini gitu. Kayane. Kayane. Yo.
Badhe nyanyi mboten? Mboten. Ayo. Sor mboten. Sor. Pak Kati sore beda. Wis sor aku tulu sor. Lho pamer duit iki lho. Pangapunten Pak Besan niku saking pundi Pak? Jawi pundi Pak? Pacitan Ibu nggih. Nggih Pacitan. Alhamdulillah balik kandang. Pacitan PS Gunung Kidul. Nggih versus Gunung Kidul nggih. Dadi anake ngopiye? Dadi kepok. Kepok. Ayo. Sekar bisa menyala. Disorke boten Bu, tung gentak gentung sor. Loh.
langsung sor. Sor, Goni lho suwi Yu. ditekem. Ditekam serius banget loh Bu. Ya Allah aku batin kapan disorke ngono loh. Alhamdulillah yang penting ikhlas nggih Bu. Ikhlas. Matur nuwun. Mudah-mudahan Matur nuwun. Nggih. lipat amin. gandakan rezekinya. Nah. Syukur. Syukur bisa. Apalagi jangan bubar apalagi. Idam jemblem. Bulus. Sekar budaya. Gak mau pulang, maunya digoyang. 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 Buat Basono.
susah sapa sing ngancani desemono aku tetep tresno lan tetep setia Sahayu derek nate gawe gelo lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe kojor malah lali marang aku terus ngajak padu jangono aja ngono apa kowe pancen ra kelingan zamane Sahayu kowe janji bunga susah padha dilakoni
pasti nesu terus ngajak padu jokono ojo apa kowe pancen ra kelingan jamane ndek biyen cak ayu kowe janji bunga susah padha bilang Siap Pak Karti, monggo. Niki sinten Pak, pangapunten. Kembaran, niki putranipun. Adike Mbak Manten apa masne? Adik Ragil. Kapan rabi bos? Kapan-kapan? Iya. Tahun ngarep jadi ini. Nggih. Golek sing semen wae sing iso gawe besengek ya. Ngerti ra besengek? Ora. Ora ngerti. Besengek boyo lali besengek. Besengek iku ala kathrak. Nggih. Tempe ala kathrak. Sing tempene mambu ya. Nggih boten mambu. Batis manis kenangku Ayo.
Siap. Boyok ting cerekot. Yo. Ora usah nganggo emosi, Pak. Aku jadi dadi melu galak aku. Mboten sah. Batis Mbak, mudah-mudahan rezekinya ini banyak. Amin. Dilancarkan rezekinya, dipanjangkan. Sesuk nanggap campur sari nggih. Pengen apa pripun? Gawe. Tapi seono putune seono putu. Gawe ben bengi ra dadi. Dirampung ki nggih Pak De. Batis Ayo miring deh. Ayo yo. Ayo Pak De. Ayo joget ini. Ayo
sini wingi lomba 17 tanya Pak RT, Pak RW juara nomor 1 joget. Tadi juga. Hadiah motor apa mobil kan? Monggo Pak. Mereka Pak. Ayo. Kecepit lawang barange cilik regane larang apa kuwi Ayang pinggir kali lunga ngendong ora bali-bali Pring gading cagak radio saya njengking ala saya jeruk macul sing kejepit rasane keri kan lho Pak. Senenge sing kejepit. Pak De senenge sing kejepit. Ayo tambahin. Apa? Matur suwun Pak De. Apa? Manuk pudang cucuke kuning krasa ayo manis. Ayang pinggir sumur gotong royong uripe makmur. Ayo koleksine jek akeh mesti. Numpak dok karudane miring. Apa Pak De? Aku nek nganggo miring. Aku nek nganggo miring-miring ki rada sensi. Heeh, pripun terusane Pak De? Krasa enak njaluk manis. Waru dayang pinggir wangan lunga ngendong kolet utangan. Ki kerjaane ki. Ana. Ah, lunga ngendong golet utangan kayak gitu. Heeh, napa malih Pak De? Wis entek. Ya. Ayo wis entek jerek. Primen to entek lho ijik akeh. Terusno Roro Jonggrang. Lho, urung rampung. Entekne, Mbak. Apring wulung dilancipi jeret durung wis dicicipi. Apa kowe? Gubuk asmoro kok bablaske gubuk asmoro ya siap.
iki lho ngene Mas merdeka Yan. iki. Mas Iya, iya ini lagi istirahat. Dan iki pisan kas. Iya. Yo nganggo ambekan to. Gubuk asmara meleh. Bu, Oke. sik napa mulai nek sing ibu-ibu niku mbak-mbak niku kan majeng pripun? Setuju mboten? Setuju. Cobi ngapunten panjenengan ingkang niku. Aturi monggo. Aturi monggo. Ayo, rene. Sawetan yo. Halo, Bapak Bambang, ngoten-ngoten saged. Ayo, ibu-ibu, mbak-mbak. Mas Bambang. Catetan sajroning ati. Ayo yo. Datang utuh. Kaya perang ati. Aku kowe dadi karwa. Amarga leren saka murene gubuk asmara. Kenali lagi ya. Tambah lagi yo. Masuk hati. Lewat Yo. kelingan Bapak Ayam juga dua nganteng wes ada lagu silakan. biyen kanggo leren. Ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Yo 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 Assalamualaikum. Bubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki. Bubuk kae kebakti Mas Parti. wayah Bapak Ayam. ati gak bisa. Dudo. Bar niki lajeng napa Pak De? Halo. Tidak mentol sama Dudo. Dudu apa? Dudo apa? Bu. Dudu apa? Dudono. niki? Dudo apa Pak De? Dudu harapan. Dudo harapan. Orang di bojo. Dudo harapan maksudnya. Goleknya piye? Goleknya piye? HP ini ndi? Tak download ke aplikasi. Dudo harapan nopo pripun niku? Baru sekarang. Aku sing ngajari tukang syuting Oh, lho. aku rasakan Iki urung rampung lho ya. tak punya pacar. Sakjane